Wah. Iki aku dhewean nang kene iki. Ih. Aku lagi luru Pak Gundul iki ngono nganti tekan kene iki kok ora ana ketok irungi Pak Gundul iki. Sak temen iki Pak Gundul nanti iki. Tak sawang-sawang kae ana apa ya iku sing jenenge Pak Gundul. Tak goleki teko ndi-ndi ndul jebul-jebule malah keturun nang kono. Tak paranane sik nek ngono. Loh. Asaku Pak Gundul. Malah apa iki? Lho. Yen ditamat-tamatke iki ngono, mirip banget karo Pak Gundul, tapi nan iki ngono bedane ana jambule. Lho. Dia tangi. Weh. Eladala. Wah. Kurang toto, kurang prayoga. Kisana. Kepiye to, Buto? Weh, kepiye? Ana kekarepan lan duweni keperluan apa? Weh, ladala. Ngganggu paistirahatanku. Apa kowe wis kandel kulitmu? Wani-wani. Nyedak karo sing jenenge Buto. Ya aku iki kang aran Buto Jambul, ngono. Sik, damai. Kepiye? Ngene lho to Buto. Kepiye? Aku mau salah paham. Salah paham kepiye? Ngene sik. Aku tak jelaske sik yo. Aku iki mau tekan kene. Tak sawang-sawang. Kok ganteng tenan. Yen ngomong iku aja goroh. Aja mriduki, aja ngapusi, aja mbodoni. Sing jenenge Buto iki ya ora ganteng. Pawujudane untune rangah-rangah medeni bocah. Delalah iki dina aku krungu saka pangucapmu yen aku ganteng. Apa ora kleru? Wah. Ngene lho Buto. Kepiye? Aku tekan kene iki sak temene salah prediksi. Salah prediksi sing kepiye? Masaku, kowe iki mau kancaku lho to. Kisana. Apa kowe ndek batur sing jenenge Yeksa Buto? Lah kok aku mbok darani kancamu iki kepiye? Ngene. Pawujudane yo sak temene yo pawahane ape padha. Nanging kancaku gak duwe jambul ngene. Yo untune uga ngene. Ngerti nek beda kok mbok arani iki kepiye? Ngene. Umume Buto rak gedhe dhuwur. Lah iki kok nganti awakmu cilik tapi nan untune dawu-dawu. Wis aja sembrono. Senajan aku iki cilik pawahanku, nanging ngger aku ora biasa. Sing jenenge Buto ya. Senajan pawujudanku kaya ngene, nanging iki tanganku yen tak empake gunung jugluk segara asat. Yaiku piantelku. Sik. Buto apa mau jenengmu? Buto Jambul. Jambule sapa? Ya jambulku dhewe. Bocah kurang ajar. Ngene.
Iki awake dhewe wis ngomong ngalor ngidul ngetan ngulon. Nanging aku ora ngerti sapa jenengmu, Ler. Aku jenengku sapa? Ya aku jenengku Bagus dhewe. Pisan kas tak baleni. Yen kira ngaku sapa jenengmu aja salahno aku. Ler. Sapa jenengmu? Oke. Jenengku sing Bagus dhewe. Den Mas Bambange Bagong. Ya. Mbok menawa mengko dadi pitakonan Bagong Londi, yen aku nganti ditakoni tak jawab po. Kalah perang karo aku semaput ngletak nang kene. Kowe kok kondang men to? Kondang. Kowe ora ngerti sapa aku. Matno tenanan, Gong. Piye bentukku senajan cilik ngene iki. Aku ya diarani buta. Elek-elek buta ya duweni digdaya. Bang, kepiye? Kowe wis gawe. Kurang kepenake atiku. Ya wis ngece aku jaremu aku buta cilik. Senajan cilik, Gong. Yen ana pawujudane jalma menungsa kaya dapuramu, senajana sejinah, Gong. Tak tataki ana ing papan kene. Kepiye? Tak tatakane. Iya. Ngene ya buta jambul. Kepiye? Yen pancen kowe sakti mandraguna, ya aku pengen ngerti. Bocah semprul. Yen kowe wani iso nampani ajiku aji iki, ya Gong, aja mlayu. Tampake sik. Aku gedrek.